kali kula niki. Padha. Sawerane kok njaluk kae lho, nggih duweling kok ngomah. Masuk Pade Gondrang ya. Lamun wis waros sliramu. Paten iki anane pram sarengmu. Rasa maya kang pandem sarwa mikir ati tanti iso jendem. Mbak, aku langsung keras kaya ra bisa ngoncati saben wanci tansah nggodha ati nanging aku wedi bloko laiki matur nuwun Pakde sakjroning atiku nandang rasa iki wis kinodra satrama nglampahi rasa asna kang pandem sarwa mikir ati sendem kaya bisa ati saben wanci tansah anggun ati nanging
sawarane gurune HE. HE ana lho, Dik. Oke. Ula sawah sapa ngenggo tatan owah atiku wis kapilot. saeteku ngarasaku lamun bisa cecaketan sliramu. Tak joli ora tekan, tak joli. Rene.
Alhamdulillah pun diparingi Mas Diparingi Mas Leha. niki kasil niki Mas. Iya. Wonge sambat nek grogi. Mas nyanyi to Mas. Ayo, Mas Leha. Ayo nyanyi. Ku cah isinan kok gagah. Isinan. Ora apa-apa. Pripun? Bakal domino. Mas, iki ra bakul domino, Mas. Bakul Piye? apa? Piye Mas piye? Mas Leha piye Mas Leha wis loro lagune. Sampun, Mas Leha sampun katur. Keleh dolar oke banget aku. Ya Allah. Pripun Pak Bei? Ya, dilanjut Panglipur. Nggih. Iki uga menyapa para pemirsa sing nang dalem, Nok. Nggih. Mas Tarno Tanya Jaya iki ya menyeksankan. Tania Jaya halo. Pak Paiman ono Jayapura mirsani. Pak Paiman. Neng Gerduwari iki ono Mas Ari Babe, Pak Eko, Mas Tri, lan uga Mas Agus Wilujeng Dalu. Nggih. Heeh. Piye kuwi neng kono? Hah? Lho, aku manut. Niki Mas arep do duet. Ha Mas. Pak Pak Gito Gito. pundi Pak Gito? Pak Gito sing ndi Pak Gito? Pundi? Biru. Ngawur. Pak Gito. ae. Pak Gito badhe ngersakne napa? Oh Pak RW. Napa, Pak Monggo Gito? Pak RW. Monggo. Monggo. Nah. Lagune apa, Pak? Anake sapa mawon? Anake Anake sapa? sapa? Halaman 7. Piye Mas? Ganteng wis ben. Aku pengennya duet karo kowe piye? Aku pengennya karo kowe iki. Lah kok Yuk. ndelik. Wah, lah nggih. Anake sapa sih? 20 Pak. Masuk Pak RW yuk. Monggo wong ayu. Gonku ngenteni baliku. Anake sapa kuwi anake sapa? Ayo
Monggo, Nggih. iki gentos Mas Yanto. Mas Yanto. Monggo. Mas Piye, Bei, Piye, gentos Nok? Mas Yanto. Oh Mayanto. Nggih. Lagune Mayanto apa lagune? Mas Yanto Bagong. Lagune kedanan mawon. Yanto. Kedanan. Yanto Bagong iki MC. Enggak. Niki anu Yanto Petro. Oh Yanto Petro. Nggih. Karo ndek diajeng ya gentenan ya. Ya tindak rene, Jeng. Oh nggih. Mas Yanto dijak tindak rene. Ayo Mas Yanto. Nggih mriko nggih. Sing Ten nyuting mriki, ning kono ewuh jare. Anu mancep sikile Mas. Engko uga ana penyuwunan saka Mbah Mitra ngersake ngudang anak. Nggih. Bar ki engko ana Mas Harno ngersake, Mbak Yanto. Mas Soeharto ngersake jenang gula, Mas Tarno Tanya Jaya ngersake wedang kuning. Diaturke siji-siji. Siap. Lan uga Mas Ari Babi ngersake sesideman. Monggo Mas, kedanan. Kedanan. Mbak Tadra. Sesarengan kawitan sangen Monggo Mbak Gita, Mas Leha. Jogetan wonten mriki. Masuk. Sapa sing ora kedanan dipate. Lala-lala awe-awe. Aku karo satiku yen anyawang Awas. Sayangi anake loro wis randha kana jaga kembang desa apa bisa keturutan mamang putra urip bebarengan masuk. Aku kedanan rena wengi mung tansah kelingan Saga, keri, keri, keri. kedanan Mbak Tandra kodok gayo lintang nganti lali Nganti lali Om Junan apun grogi. lagi latihan ya Tak rewangi pati geni samriye karepen luluh angine aku ora kerepi mung siramu priya tak enteni asal
Pak Marno. Yo. Pak Marno mudangana. Asik. Jumeneng, Pak. Ya. Takut dange bocah manis. Aja mung pijar nangis. Dadi bocah sing wasis. Bebaya ben kalis. Asik. Rene Balastri. Takut dange bocah ayu aja mung pijer nesu yen dituturi sibuk supaya selamat rahayu lanang dhewe ana wedok dhewe so pinter sekolahe so yen gedhe dadi pagawe Benak ya, Mbokmu. Sekara isih bening banyune kali bisa ngeser bisa nggawa nganti judhek rasane ngati awan-awan jo mangan nangka mangan duren gawe jamu rapi perawan ning ati lara rapi sinden ning awak lemu Ayo. Mikul suka di antol-antol senake banget ora bisa kumpul esuk nakir sore ya nakir Ayo. sing ditakir kadenge poso esuk mikir sore ya mikir sing dipikir ora rumangsa Aku dange bocah ayu dadi yo sing mituhu aja sok pijer nesu besok gedhe dadi yo guru yang ngene rasane nangka kurang legi dicampur gula kaya ngene rasane wong tresno bablas nyang podang kuning yo asik podang kuning panyuwunanipun Mas Tarno Tania Jaya asik jurakane setir mobil Jakarta ayo sangkan paran lho iki dipun giaraken kalian Studio X kalian Pendapat TV sumber rezeki sound sisteme mantap esuk awan neng omah wis ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng mideran gonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi ayo masuk leman yen nganti liya kang nyayang kleyang tak sawang mencok ning apang kegancangan marine saka katuan sarwe ngoceh dheweke ngale bencokan yo hello kae tak suwun
mbok aja ngece udang kuning agawe pikir putuwe sleret ireng tak sawang taton manise tiba bunga yen kelakon ning slirane podang andutut ati kepranan ora manja atiku sang sayang datra tak sranani son pingat kulo tebenda sangat malang esuk awan neng omah wis ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng miteran kudu goleki ora krasa esuk awan nganti bengi mbok aja ngece udang kuning agawe pikir putuwe sleret ireng tak sawang katon manise tiba bunga yen lakonan